Oma siap huni, UDT ready rek yo. Lokasine strategis cewidek karo pasar menganti, cewidek karo pasar hulaan lho, delon. Omahe boys rek yo. Pagre tok rek lho, delon. Mewah wae rek yo. Penasaran omahe? Iki ukurannya 5 kali rolas, regane 290 juta nego dek lokasi rek yo. Wis gak suwe-suwe cak, langsung ae cak. Lho, lingkungan sekitar sih cak. Lho, sepilen. Nah, wis ruwame rek yo, wis gak tonggoan karo dalbo. Monggone menungso kabeh. Wis ayo. Nah, assalamualaikum. Lu rek lu. Celon wesine rek yo sing kandel iki rek sing luwarang rek yo. Loh, masalah karpot ombo rek yo. Mobil opo ae iso mlebu rek yo kayak Pajero Innova Los masuk. Pas apa depan wis kayak ngene, batu alam karo cendela sakura ngene iki rek yo. Wis ana lampu hiase koyo zamane mak lampir biyen rek yo. Terus keistimewaane maneh nang kene iki wis ana ruang tamu outdoor rek yo. Cara ngono lek sampean duwe tamu wis gak usah digawa mlebu menjero rek yo. Wis ben kekayaanmu gak titip tanggane. Wis free kanopi barang rek yo. Wis paket komplit, wis free kitchen set ini iki lho rek yo. Kene gendek-gendek barang sampean sepatu-sepatu niku yo. Terus sing garek megah iki rek yo. Ono pilare kanan kiri rek yo. Dadi omah iki ketoke estetik pol yo. Lah terus nang kene iki ono area terasan kene ge nyantai-nyantai isu karo rokokan kayak gak duwe dosa yo. Assalamualaikum. Lah, pintune kuku tarung rek yo, kusene almini anti rayap. Yo jare arek-arek rayap ra tedas ngono iku rek yo. Lah, ruang tamu sing super gede. Yo, ruang tamu utawa ruang keluarga gede rek yo. Kenek gawe arisan PKK wis RT, rong RT sing muat lho, delon. Plafone dukur rek yo, wis drop ceiling lho, lampu hiase apik rek yo. Mau mewah pol yo. Sampeyan pengen tendangan keranjang kuning. Terus nang kene wis ono kaca permanen. Tadi omah iki meskipun gak uripi lampu pencahayaane apik rek yo. Nah, terus nang kene iki area kamar pertama. Kamar pertama iku gede rek yo, kena gambekan sardu nek bengi karo bojone sampean. Ngene iku. Ada AC ready rek yo. Terus sampean karek nopo gordenet ae yo. Kamare jejer iki kamar kedua Kamar kedua ini sambil padha lah karo kamar pertama wis tak desain anti pengap wis ono cendele sisan tenang ae rek yo. Omahe boys pol pokoke. Nah, terus nang kene iki ono kamar mandi sing super gede, kene gatus wong selawe rek yo. Shower ready, teraso ready rek yo. Ah, kloset nggih, kloset duduk. Masalah banyu nang kene melimpah rek yo. Layaknya banyu aqua yo, sapa wingi sing ngombe aqua, ditipu aqua tahun-tahunan. Yes. Terus enak mana iki ono pintu rek yo. Ah, kena dibuka ngene, terus dibuka ngene kene rek yo. Nah, iki menuju area dapure. Loh, dapure wis gede rek yo. Kene gone kompore kok sampean karek kono kompore tok, wis free kitchen set free rek yo. Iku nggone wastafel iki lho wis free kitchen set brang. Wis karek nggone tok. Lah terus nang kene iki ono area laundry room, kene gawe umba-umba. Yo, umba-umba wong sak RT sik muat rek yo. Nah, nang ndukur iku fiber kena dibuka karo ditutup. Nek jane buka ngene rek yo. Wis kaya biasa iku. Wis ngono rek yo info teko aku dina iki. Omah iki siap huni karek pindahan tok. Regane murah pol, ukurane 5 kali rolas. Regane 290 masih bisa nego. Lek nego nang lokasi, ojo nego di live foto TikTok ngene iku rek yo. Wis nego para nono nego kok lek sapa ngerti dikekno yo gasen ngene kira yo. Wis ngono untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.